Yo. Yuk, ayo. Ya.
pilihanku.
mangsuli sapangame
Yo, Puspawara Kopto. Memang tuh ganda. Wus kompel gamelan dadilan Puspawara Kopto sing joget para muda Ikat saya aku sing joget bujang muda sore sampune iki patake saya sikrat jogetane yo hae jadilane Puspawara Kopto rada kan ora pas lho ora pas. Os baleni ya Mas baleni. woi Sialo alo sialo kalau kae jadilan jadilan tanggap dhewe Ados ibu kula mboten purun ados ibu kula mboten mudhun nadyan ayu sisan mesti yuyu kakang mudhun nadyan ayu sisane situ kang gendang
jagat sang prawara kuswa makara gra gumewah gagatari swaraning tetep gumara ora pangriting turanga esti rakata Tuatsa lelayu sabit
Yo Oh oh. Yo Ya oh yo. Puspawaraga Muda. Wah asik loh mas. Oh ah oh yo. Kembara Sutrisno Budaya pandem menjadilan Puspawaraka Muda. Ini kami saking Kelaci setunggal marga luwih sayegan Sleman Ngayu Jakarta. Ditene siang menika wonten adicara napa niki Mak?
Festival. Festival apa ini? Rakyat. Oh, rakyat. J. Himpunan Pengusaha Pribumi Indonesia. DPC Sleman, tepuk tangannya mana dong? Luar biasa. Senangga Puspawaraga Muda iki ora getun. Ora, Mas. Ora ngejiwani ati. Ora ngejiwani. Iya ta. Ya alhamdulillah menika karawan Widyawati Caca Kali menika ada Dik Tata Angelina. Dek Menika midul saking Pekalongan. iya, ngapa-ngapa kayak kowe. Ya ora ngapa kok kepenak. Ora ngapa kok kepenak Iya. ya. Ye, wonten ugi Dita Amelia Aurora Indonesia. Menika midul saking Makassar, matur sembah nuwun. Iya. Dita. Udah bisa bahasa Jawa? Udah agak Udah. sedikit. Oh iya, Iya. sedikit-sedikit ya. Iya, sekarang nanti Mas Febri. Makassar. Makassar. Iya. Dek bahasamu Sunda. Oh, ora apa-apa. Karena kawinane Iya. bapakku Makassar, mbokku Sunda. Mbokne Sunda. Iya. Anake lahir neng Jawa. Jawa. Iki ndek burjonan lho, Mak. Hah? Ndek burjonan. Oh, burjonan dene. Tata-tata Sunda. Kuwi warung seblak, Mas. Oh, sebelah. Iya. Oh, makanya soalnya belah ibu Iya. Jowo dhewe. Iya. Mbak Dita, Mas Iya. Febri. Jel, lagunya Iya, kenapa? Lipur Sumangga. Lagunya apa, Cok? Asoy. Enak ya, Mas. Tak sangka.
kasih Mas Riza. Halo Ibu Jaksa. Sugeng Ramu Mas Anto.
kabeh muga-muga ndang lega atimu yen ana kurange aku njaluk ngapura nyuwun pamit kanthi suket ning ati durung pengen bali srone ati kesel yen ngelingi waktu apik banget kaya awan iki sampeyan kabeh bakal rasa ayo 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 hey lo ayo mas hoe habiskan yo yang mana yo zo yang mana yo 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 Sugeng Rawuh Jarod Wisma Saputra Jarod Wisma Sekar Indonesia come here Jadi lane cah nom. jadi lari jalan ayo mas Gayam ayo Dik Jarot hey oh loh amat banyak amat banyak wiki
Wes sisan dintekke to. Heeh. Tak kira ya ngono wae. Biasane ngono kae metu kabeh. Heeh iki penontonnya ya saya kebak, Mak. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Banyu Mili ya Mas ya. Banyu Mili. Muga-muga UMKM ingkang wonten ing mriki ugi kelarisan sedaya. Wah, pokoknya tidak mahal, regane murah neng Ati Bunga. Anjay. Luar biasa sekali. Ya. Iki ono macam-macam maneka produk Apa Mas? makanan, Mas? minuman wis kebak. Monggo mang dipilih. Iya ono kek aku pengen numpak kono ke lho, Mak. Numpak apa? Numpak ke lho. Odong-odong to? Aja engko sempal. Aku pengen numpak bego kae lho, Mas. Oh iya. Heeh. Ya engko. Bego. Tak keruk. Aku ya pengen numpak, aku pengen numpak. Apa? Aku ya pengen numpak. Numpak apa? Numpak apa? Bingung lah kabeh tumpaki ya Mas. Numpak dika kowe mending. Ayo cuman Dek Dita. Ayo Dek Nala. Dek Febri. Dalam. Tak sego, tak sego. Ayo bingsu. Aku pengen dikatakan. Sama dia. Tak jujur aku kangen sliramu jroning hati jane kondo wes sisih bebasan gunung ra bisa mendung
Sandak tali gocine. Delosor. Sandak tali gocine. Delosor. Bablas angine. Oh ditewu lek ora apa-apa. Angel trewu. Iya. Ya. Ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas. Iya. Yuk, yuk, he, ah, he, oh. Seimbang-imbangan, lesung jumlah maneh manungkung, pandang berbagi sejenis desa. Sandak tali gocine. Iyo, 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 oh. Delosor. Ya lelek mandi le. Iya mana? Iya. Tasih wonten kali bapak malih. Ayun-ayun. Ayun-ayun digoplo Mas. Iki kaya ngene iki setel-setel blendrong nang ngene iki. Heeh. Ayun-ayun garape koplo to. Oh.
kondur Yo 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 was lumandang ingang koso talung ngompong sumbarane gendang rial gatipo balik bonang bersebang timbalan